Matur nuwun panjenengan tasih mirsani pawartos Jawi Tengah. Pamirsa, pemerintah Provinsi Jawi Tengah siap nampung ewonan warga ekskavator asal Jawa Tengah. Kangge ngidentifikasi warga menika, Gubernur Jawi Tengah Ganjar Pranowo badhe madosi papan panggenan ingkang trep kangge penampungan sawetawis. Gubernur Jawi Tengah Ganjar Pranowo meratelaken samangke tasih dipunpatosi papan panggenan ingkang trep minangka papan panggenan penampungan warga ekskavator sasampunipun evakuasi. Sanesipun kangge nggampilaken proses identifikasi, penampung sawetawis ugi kangge ngleresi ideologi. Miturut Ganjar, perkawis ekskavator piyambak jangkep sanget, wiwit saking faktor sosial ngantos faktor ekonomi. Dene wontenipun PNS ingkang gabung kalian kelompok menika, rencananipun badhe enggal-enggal dipun proses. Berasal dari daerah masing-masing ada minimal tanggung jawab saya dan ada di Jawa Tengah. Nanti kita akan coba kumpulkan, kita akan coba bicara kondisi itu. Target kita ya kita akan kembalikan pada keluarganya masing-masing. Sekaligus kita mencoba mengkonfirmasi dari beberapa nama yang ada, kita coba konfirmasi lebih dulu pada keluarganya, iya enggak ini betul keluargamu, dia pergi dulu izinnya apa dan sebagainya, sehingga kalau itu bisa bekerja paralel, harapan kita mereka kembali juga sudah bisa diterima. Ganjar ugi ngleresaken menawi Gavatar nate kadaftar ing Kespeng Polinmas minangka organisasi masyarakat padatan. Ananging ing taun 2018 kapengker, izinipun dipuncabut lan sampun dipunyatakaken terlarang. Rajib Saiful, Cakra Semarang TV.